papan Prayoga kanggo ngibadah. Panglimbang lima menit. Dino Setu Kliwon tanggal songo November tahun 2004 likur. Kappettik saka kita Weca Nabi Yeskiel Bapak tang ayat siji tekan loro, katerusake ayat wolu tekan sanggo, katerusake ayat rolas. Esuk iku ing sawijining ora-ora kang lumayan bawiro. Romo Anton lagi ngunjukake misa kanggo kelompok nom-noman pecinta alam. Kemrepeking sampetara manuk dilang bungah mapak tekani dina anyar penuh berkah kang seger anget dening suminyut angin esuk, sinar tansoro teng srengenge kang abiyur. Nanging kahanan mau ora lumaku suwi. dumadaan soko sisi kulon katon rantap-rantap mendung peteng dedet angen danu ralet cuwe keperungukemrosak Banyu udan tu miboing gurumpulling godhong dapuran- dapuran pring, lan wit-wit liyane saki wetengen kono suasana dadi bubar mawut, kabiantu dening nom noman Roma Anton agak-age ngukuti piranti misa ragragatalan wektu untuk tumi bo udan deres kaya kaasake saka langit. Lingkahanen kaya mengkono mau bisa katrusake jroning tenda. Dina pasaman suci mestake benerkane gereja Basilika Laternan. Pesta iki ngelingake warga pasaman suci bab wigatine gedung utawa omah kang kamligake kanggo badah para bendhere dalam Gusti Yesus. Anane gedung utawa omah, apa bisa dadi jaminan bab lumakune pangibadah kang pekoleh praayoga, ora gampang digawe bubar mau dining prastawa, prakara lan kahanan kang ora dikarpaki. katapa age karo sing wawasan kapisan anane gedung pangibadah ora amung winates piguna kanggo nyawisake papan prayoga pangibadah waya ananging malah kudune dadi papan kegiatan lan kawitane para bendhere dalam Gusti Yesus martakake lan meratahke pulang lan ayan tresno asih wae kabar kabungan dalam Gusti kang nguripi lan ngurip-urip sadinah titange Allah kang gemrayah ana sabaweraning jagad. Dhuwuring pangibadah ing gereja alamo tresno kupiya karasaake rawuhi kababaraka tegesake kersane Kang Sinenger dhuwuring kitab suci sarta rinesapake dhuwuring ati minangka cekelan lan sanguning urip. Mula saka iku gedung gereja ora entuk KARGETI dening pamikiran pakarti lan pakaryan nistra kang jenggah karo ancas tujuan pinangune. mula yo ora anggonku menawa Gusti Yesus duka-duka kepara kupiya nundhung wong-wong kang nyalah gunake pedalaman suci kanggo ngerok badi pribadi. Wong-wong mau kanthi ngatas namake agama padha meres pepadane kang kepengin ngibadah marang ngarsaning Allah. <tik> Perostresno pemeling kinasih ing pratilan bubaran umat sawise berkah panutup, Romo Imam dawuh mangkene. Para sedulur kinasih, bojono kurbaning Karasti kaleksanan. Ayo padha marta katresnan lan ka welasan dalem supaya sapa wae bisa melu ngrasakake katentreman dalem. Dene awake dhewe padha atur wangsulan. Amin. para tani kang mangku karep supaya awake dhewe nerusake tindak pangiibadah jeruning gereja nganggo pakarti-pakarti nyata kang bisa dirasakake pepodo minangka anjere ing pakon melas asih dalem tresna no Gusti ing pangiibadah pancen kudu kawujudake jeruning tresna pepodo ing sajabaning pangibadah. Prayagoti iling uga menooh Allah medalem jroning telenging ati kita, mula sakeh pakarti, pamikir lan guneman becik, kudu tansah kawetu, Amrih diri kita tetap sucilan resik, kaya kang kaersakake Gusti Yesus. Suwe sampai munjuk kunjung asma dalam yang Raasa so yang putra tuenjang Ro Suji Amin. Du Gusti panjenengan yosa papan padrungan langgeng saking watu ingkang gesang lan pinilih, Mugi katikel teno ing sale beting dalem, pengaruh pengaruhsih nugro kaderman dalem, Mugi umat ingkang pita dustum panteg Pago, tansah tu wonremboko sarta cawe-cawe salebetipun bangun Yerusalem khas wargan. Amin Konjung asma dalam yang Raasa so yang putra dunya Ro Suji. I mean...